sing dinge manuk karo manut. Iya no, sampean. Gonamu kan nang sakmene iki ora? Heh? Gonamu. Ya separone. Kok malah ora lagi ngremke kok nggih. Ah kok ya iso grayah-grayah nemun. Eh lah iya nek ngene Mbak Ngalih ora harus ngono kelek ya. Gumun aku. Eh kayak kok dipasangi janur to Pak nih? Lah ya nek pasangi mercon bengengi no kelemu yo. Ora tegese kok mlengkong kaya ngono kelek. Iki ya tinggal. Ya werdine ora? Pepetan. Ora ngono. Dadi nggon manten barang kayak pasangi kaya ngono kuwi. Nek karo manten ke ngarep ke ono gedang, ono godhong ringin, terus ono klopo, ono tebu, terus ono janur diplengkungke. Maknane piye? Terus klopo. Nek klopo? Manten anyar ki nek bar dijake kudu wani nyekel apa-apa. Lah aku ki manten lanang ibisanan rak kudune mikul kambil. Nek aku rigen tak parut sisan dadi entreng. Parutan kuwi plastik dibunteli cili-cili ya. Ya wae kamu wong ayu. Kowe manuta ya wong ayu. Kepengen njaluk duwe anak piro tak turuti wong ayu. Kene tangan mundi. Mangke rumiyin to Kanjeng Adipati. Aluse. Endi tanganmu? Tanganmu rada adoh karo ager-ager. Nah kene. Durunge yawahe dhewe atur luluk salam kula nuwun ana ngersaning para warga ing lalatan trucuk Triwidadi kapanewon pajangan Bantul. Ya mak, heeh. Wontene bengi iki awake dhewe kepareng ditimbali sowan ana ing lalatan trucuk kene. Ya. Nderek gladi wanuk gulang tepang sedaya brayat ageng saking rombongan saking Gunung Kidul. Ya.
kula kalian kanca-kanca Ansor Laras nderek nepangken Mbok Biling sak mangke kathah kelentang-kelentunipun kathah lepatipun anggenipun kaya siji bandalu punika kula nyuwun lumebaring si samudra pangaksambing saderengipun ya. Heeh. Wonten acarane bengi iki apa, Mak? Ya iki acarane bengi iki ora liya kejaba mung merti dusun ing Padukuhan Trucuk Kalurahan Triwidadi kapanipun pajangan Bantul kene, Nduk. Wo ngono. Heeh. Merti dusun. Heeh. Dadi iki sewijining upacara adat sing mesti dilakoni karo ngersaning para warga ing Trucuk kene. Ya. Iki bergabung dadi siji. Ya. Kanthi gotong royong golong gilike para warga masyarakat Padukuhan Trucuk Pekasan bisa nganakke adicara sing gumyak kaya ngene. Ya. Iki ora mung cukup bengi iki nduk acarane. Apa ya? Heeh. Iki wingi wis pirang-pirang dina wis nganakke acara. Ya, cuk tekan tanggal 20 isih ana acara. Ya. Dadi pancen luar biasa tenan. Ya. Tekan tanggal 20 iki panggung barwayangan iki ora langsung dinusati, ning isih nggo acara liyane. Wah, akeh banget. Ya. Mula aku seneng krungu warga ing Trucuk kene iki padha tresna kelawan budaya, ya memetri kelawan budaya luhung asli. Apa kagungane wong Indonesia? Ya mula kuwi, Mak. Heeh. Aja gelem budayane awake dhewe diaku negara-negara liya kuwi aja gelem. Ya. Awake dhewe iki nalureke adat tradisine nenek moyang, nalurine nenek moyang awake dhewe sing kendhisik nglakoni upacara adat merti dusun kuwi biasane adat saben ya nanggap wayang. Ya. Ora nanggap wayang kuwi sing penting kuwi anggone nglaksanake upacara adat ora ketang kenduri kuwi tansah dileksanani kuwi apik banget. Ya. Heeh. Hooh ya, Mak. Hooh, syukur-syukur wayangan pitung dina pitung bengi ngono. Ha iya. Oh, dalang sak ngayuh Jakarta kabeh pitung bengi berturut-turut ngasta kabeh, wah luar biasa. Ya kuwi bener-bener pahlawan budaya, Nduk. Ya, luar biasa kanggo warga Trucuk Triwidadi pajangan Bantul. Ya, kejaba kang saka kuwi awake dhewe yo nderek ndedonga mangayu bagya wis kelaksanan pahargan merti dusun Padukuhan Trucuk Triwidadi pajangan Bantul kene. Ya. Merga iki sewijining nalurine para warga masyarakat. Heeh. Merga iki turun temurun dilakoni para warga kaya sing wis tak aturke mau, sartane iki ngujubke donga. Muga-muga kanthi lantaran upacara adat merti dusun utawa sedekah bumi utawa rasul iki iso nuwuhke kamulyan, iso nuwuhke kabagyan. Amin. Tentrem kersaning para warga masyarakat ayem-ayem tata titilan tentrem sinamatan daya dinayan. Amin. Ora ana alangan suwiji apa kabeh kang dijangka dening para warga bisa kasembatan ya, Nduk. Amin. Heeh. Warga sing dadi petani mapan ing Tegal kepanasan ya tandurane dukun sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Sing tadi nelayan neng pas apa neng laut, ya muga-muga tansah ngrembaka rezekine lancar berkah barokah kanggo anak bojo garwa putra. Ya pancen kono sing dijaluk. Heeh. Sembada kang ginayuh, jumbo kang ginayuh, sembada kang sinedya Basuki kang Kaesti. Ya, Mak. Heeh. Kejaba saka kuwi ya ndongake muga-muga Sri Semara Bumi enggal tumedhak ana ing bumi lanadan Padukuhan Trucuk Triwidadi kene mekasan bisa ngayomi saking para warga ing lanadan kene. Ya, among tani padha ora kesusahan golek sandang pangan. Ya, sing padha bebakulan padha laris lancar rezekine. Ya, amin. Dadi berkah barokah tumrap garwa putra. Ya, sing disuwun ngono. Ya. Sing padha nuwun sewu kagungan utang wis lunas kabeh. Ya, heeh. Amin. Heeh. Angger wayah kuwi terus do amin banter banget. Ha iya. Ora apa-apa. Heeh. Kelebu aku dhewe kok, Nduk. Iya. Heeh. Awake dhewe sapa-sapa sikik kanggo sedaya warga ing laladan Trucuk Triwidadi. Wah, alhamdulillah bengi iki nglumpuk kabeh ana ing kene. Ya. Para lenggah ya alhamdulillah. Penjenenganipun matur sembah nuwun menipun Bapak Dr. Andes Pak Nanang Wahyu Broto wah rawuh ya. Uga Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Bantul Kundo Kabudayan uga rawuh bengi iki. Wo ngono. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya.
sapa-sapa kanggo warga uga para pemirsa YouTube sing padha mriksani streaming ya mbuh ana omah mbuh ana ngendi papan wae ya sing padha nobar iki padha nobar iki wong akeh ning gandeng sing didelok iki siji dadi tercatat ning nggon viewer YouTube mung siji ya mongko sing delok nek wong 10 ngono ya ketulise mung siji ya ora apa-apa heeh uga sapa-sapa kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul ya kanca-kanca sekolah sing aku wis rong minggu ra menyang ya apa ya to mau takono Mas Slamet kuwi to apa to kuwi sing mulang nang kono yo an mboh heeh nganti sudeg dhewe kuwi wong ha iya nangger ketemu kowe mau mangkat ora ora aku jane ya alhamdulillah matur sembah nuwun aku ngaturke panuwun karo guru-guru nduk mergo para guru ki maklum karo aku ya maturke panuwun ya nek kesel ya ora sah mangkat nek wirae awake kesel ya ora sah mangkat ning nek umpama dene awakku kok memungkinkan iki ya alhamdulillah aku tetep usaha griyak-griyak nduk ya panjenengan kono dadi ora kok njur ora mangkat ki njur sageleme dhewe ki ora ning ya pancen eneng omah ki ya bangsa garap tugas ngono ku ya tetep tertib ya tenan wis to ora percaya meneh heeh ora apa-apa ayo tur ya nuwun sewu seminggu wingi iki awakku lagi ora apik dadi ya nek nggo sekolah gek mongko ya nuwun sewu ora kok le nganggep piye-piye iki omahku sekeneng sekolahan iki ya udakara ya 14 kilo ya nek ya dadi rada adoh ya tur dalan gedhe dalan rame dadi iki nek awake ora memungkinkan tenan iki ya luwung ora iya heeh ya ora apa-apa iki ya awake dhewe ya iki iso ana kanca-kanca sing durung iso mangkat ya kaya Dik Mega iki durung iso mangkat ya terus Lek Rus Banti iki ya durung iso mangkat ya mergo drop iki usume kok nduk ya dadi nek misal kowe nandang watuk pilek ngono kuwi aja kawedi aja kaget ora nek akeh tunggale akeh kancane ya didongake muga-muga sing durung mangkat ya kaya Dik Mega terus kaya Lek Rus ngono kuwi wis gek diparing kesehatan wis gek rampung le loro gek mangkat nyambut gawe bareng seneng bareng meneh ya heeh mulane iku piye ayo iki awake dhewe ngaturake bintang tamu ya ana sapa mbuh mau ning transis aku gur weruh Mbah Waloyo iki mbuh liyane karo Mbok Desuhin oh ya Mbak menawa ana kancane liyane meneh ya wis diaturi muga panggung heeh mah anu nduk sepote apa jeruk garut wae oh ya ora serampat ya serampat wae ora apa-apa men rada sehat ya Mbah Waloyo ket wingi ngeluh sikile rada ayo heeh ya sepati mas
aku ki mau nuruti requestin jenengan. Ngopo? Aku mau sambat loro boyo. Aku ki marek ke ini. Marek ke apa mana semenut ya padake. Ayo rah. Coba untuk kerja nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu sagung para pamirsa. Bucange kula nuwun. Monggo, kula ya kula nuwun, kula ya dayah nang kene. Padha dene wong mecruk. Niki kene dong ngadek kok kene. Wis ajarene mau ora ketok kok ya. Wah, neng kono mau sing ketok mung Mbah Walu ya. Aja meri arep kaya ngene iki ditutke wong wedok ayu-ayu. Kok lek kemaki rumangsane ngetutke sampean apa piye? Lah kowe nang mburiku nek nang ngarepku ora nyegat jenenge. Rumangsane ngetutke ki arep ngopo? Nang apa? Nagih. Gampang. Oh kok kur gampang-gampang terus? Utang ki ana werna loro. Bayar utawa disemayani. Eh lah nek sampean ki semaya terus lho. Lah sing apik ya ngono kuwi. Kene-kene. Ora nyontoni sing ora apik. Nah iki loro ki garwane kabeh apa piye? Ya iki sing lawas, sing lawas. Sing kae, sing anyar. Wani opo piye? Nek sing lawas ki malah tahan banteng lho, Lek. Apa wis bedel kok. Padake kalah wae. Tembunge kok lek bedel. Tenan. Heeh. Isih gelem karo Kiyi? Lambene kuwi beda. Piye? Nah aku. Pitane. Abange isih cetha. Anak kandhaku piye? Wis selamat lah. Sembrono. Panjur sia-sia, mbiyen apa saiki ketok apa? Iku ora sia-sia ya Nduk Cahayu iki kenyataan. Kowe ora sah muring-muring nek aku cedhak iki. Iki gurgo ila-ila ya. Sing penting iki kowe Cahayu. Tenan apa piye? Kowe aku nek ngomong kapan tau temen. Anu tenang kene. Wah. Ning ya sing adil nek sampean iki wis diniati kepengen duwe bojo loro sing adil. Sampeyan iki gelem apa piye dimaru? Ile nek aku ora wis genah. Iya ngalah. Tak mongi Senin nang nggonamu. Iya. Selasa nang nggonamu. Rebu nang nggonamu. Kamis nang nggonamu. Rata ya. Semua nang nggonamu. Setu nang nggonamu. Minggune aku pijet. Minggune nang nggone wong liya aku lho. Ya ora lah. Loro kabeh to awake. Ora lah. Dino-dino antarane Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat nang nggonku nene rini, nggonku nang nggone rini. Lah ngopo? Lah ya sing jenenge. Kok terus pijet iki? Lah ya kesel to ngalor ngidul ngulon ngetang kuwi. Lah ya nek dibojo loro ki nek adil kepenak. Ana nang kono iwak pitik, ana nang kono iwak empal, ana nang kono jangan lombok, ana nang kono jangan lodeh. Nek nek ora adil, ora duwe kaya rono ki oh sambar mledhek. Terus mula. Terus kene oh diamput. Dadi beda-beda. Ning nek aku ora adil. Kene ora tak nehi, kene ya ora tak nehi. Ya wis padha-padhane adil. Atine kere. Sampeyan mah wis kula nuwun. Wis apa ora denger. Urung ora kula nuwun ben langsung mlebu. Lah iya langsung joget ngono kok. Wah jan le ceria ambeng iki. Tumeh nggawa midodoro loro. Lah. Sing jenenge kesemangatan ku karena apa? Karena cepot, ya toh. Lah aku ora mbok cepot. Lah dene iki semangat. Semangat. Wah, semangat. Ayo kula nuwun sikik njenjen. Aja kula nuwun arep wong wedoke iso kula nuwun. Gelungane wis beda. Beda. Kaya tok ta. Kon aku piye nggon aku? Ngenerini sik ngenerini. Ngenerini ya isik mlenuk mburi. Nenggo namu jan wis gepeng ora. Lancak bentuke dhewe-dhewe lho Lek. Iki wis lawas bendina dinggo. Bendina gurgo turu mlumah wis gepeng. Nggo namu ra nggo turu mengkurep dadine mlentrung. Ayo. Heeh. Ya iso kok an. Iso lah latihan sih. Nyun ngapunten nggih, Pak. Kae lho do ngampet kulo walu ya ora genah. Injil sakderengipun anggo salam ya. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu wonten sanesipun. Wis iki wis padha prisa nek dalu rasah muni sugeng dalu. Oh, rasah nganggo. Liyane ukarane. Oh, rasah nganggo sugeng dalu. Ngaturaken kawilujengan wonten sanesipun Bapak Ibu sedaya. Wis genah Bapak Ibu sedaya wis rawuh. Sing rawuh cetha Bapak Ibu. Tur wilujeng kabeh. Ayo. Liyane sing wis ana aja diomong. Ganti. Wassalam. Wassalam. Lah kepiye kok ora kepeneran? Ya wis ngono. Lah ya nek wis tuwa ki diomongi bedel kok ngayal.
Ayo sing nom. Nggih, aku tak biasa wae. Oh, ora usah nganggo ndrok lah larang, ayo. Salam budaya. Lestari budayaku. Lho, semangat kok. Iya. Aku lali ora salam budaya. Lah iki mau wis semangat karena nom kok ya. Lah iya. Ngono iki aku ki yo cek iso yo. Iya, kowe. Ngabdi umur ya, Pak nih. Lah iya aja ngeden-ngeden ndak rontok. Ayo. Ayo. Tangane mah iki, tangane ngepel. Tangane ngepel. Sing jejeg le ngepel ki. Iki wis. Lah ya ora iso lho jejeg loh. Lah wong asam urate wis dhuwur. Dadi isane ya gur ngene iki nek rene sithik senut ngono gedhong ngene. Iki nek ora ngaturke salam ki kapan iki lho. Ya saiki. Rada rene. Ya salam budaya. Tangane sing jejeg. Ya ngene iki. Iki ki ngopo dadak? Action. Rada dhuwur tangane iki. Nah, pabrike cokak men mubal. Salam budaya. Lestari budaya. Mesake le wangsulan. Ayo le wangsulan dadak ngampet semangat e ki ra es beda, ya ta? Nek kaya aku ki ra wis manglung nyang 60. Nek iki ra gur agek 40. Opiye kuwi? Nggon umur ki le. Ya ora apa-apa umur pira-pira ki sing penting sehat. Nggih, niki ngaturke ujube karo para warga ing trucuk. Nggih, nggih, monggo. Merti dusun. Ayo jenengan kuwi. Hah? Jenengan kuwi. Lah ku wis. Lah ngerti nek saiki bengi ki merti dusun. Nggih, niki pun do pirsa kabeh kang sami umumke. Oh ya wis. Wis pirsa lek rawuh rene iki wayangan acarane Mahadyo merti dusun. Nek diomongke ndak bolak-balik. Bengi lah monggo. Eh kaya kok di pasangi janur to Pak nih? Lah ya nek pasangi mercon bengengi no kowe yo. Ora tegese kok mlengkong kaya ngono ki lho. Iki ya tinggal. Kan werdine ora? Pepetan. Ora ngono. Dadi nggon manten barang kek pasangi kaya ngono kuwi. Nek karo manten ke ngarep ke ana gedhang, ana godhong ringin, terus ana klopo, ana tebu. Terus ana janur diplengkongke. Maknane piye? Maknane. Tebu ki mantep pole dadi ibu, mantep ing kalbu. Nek ringin ki manten anyar tansah pinaringan rezeki dadi penginane para muda sing arep mlebu madyane bebrayan ageng. Nek gedhang, gedhang ki ora kok le geget bar madang, le gumregeto anggone tumandang temen-temen anyar kuwi mang. Nyambut gawe ya. Terus klopo. Nek klopo? Manten anyar ki nek bar dijake kuduwane nyekel apa-apa. Oh iya. Contone nyambut gawe aja wegahan ana paribasan sapa trampil mesti gembil dadi wong ki nek ora gelem nganggur mesti bakal waret. Nah, kaya ana janur. Janur, janur. Nek ngarep kori ning pawiwahan kok diplengkung ke ngono. Tegese piye? Kuwi maksude tamune men gampang le mrobos. Iki maknane ki apa? Maknane ki ya maknane apa? Jan ki wis ngarani nur ki cahaya. Dadi siat mojo temanten sarimbit pinaringan cahya kan cumlorot awet diparingi donga kawan pamu. Kuwi nek manten-manten jaman saiki, sampean pian ditemokke tenan kok, Dik. Wah. Boro-boro kok arek cahyaning sumunar. Lah, nyethethek le. Keton, Mbah. Biyen iki bojoku iki ora nggo celak, ngene iki ora nang celak. Dadi bokong ketel iki dikurepke. Nah, kek nganggo driji let-let. Terus ora nganggo parfum, nganggo lenga klentik. Walah medeni. Walah jejer karo bojoku iki kaya jejer angkring soto kowe guyer ana iki. Ya biyen ki malah alami yo. Ya iya. Sing aku ki manten lanang ki besanan rak kudune mikul kambil. Nah aku rigen tak parut sisan dadi entreng. Kaparutan kuwi plastik dibunteli cilik-cilik ya. Ya wah. Ayo zaman biyen ya ta, kaya Mbah Waluya dadi manten karo aku ki rak urung tukul brengose. Oh ngono. Lah nyang dukune manten kuwi ya dileletke nganggo anges kuwi mau. Dilale gegremisan le. Weh. Jan kaya munyuk. Lho kur kaya, kur kaya lho pakne aja duka. Lur nggih. Ora nek kur kaya wis rapopo. Lah iya wong kur kaya munyuk ya Dik ya. Dadi rata kok kuwi mau. Bareng brengos kuwi mau tukul tenan. Wireng kaning saya tuwa rak brengosku kuwi putih. Ora tak syukur ki aku mlakune nang bocah kena kirik gondol janggel to. Bareng tak syukur tenan. Resik ya. Resik aku turu karo marumu kuwi. Marumu malah guyuk, malah guyuk kemekelen. Lah piye? Mane ora ndek brengos aku. Bareng tak syukur resik kae wong guyuk kol-kol. Ngopo? Kaya apem tumpuk.
kok gusi tuh. Kowe ngerti apa ditumpuk-tumpuk kaya ngene kuwi. Persis kuwi, tak kuwi. Ana. Nggih. Ana pamunut pamunut. Sak niki maca pamundutan. Diwaca. Apa meh? Tulisan iki lho nyengit ketenan kok. Lha kok nyengit pripun to? Munggah medhun. Lah iya nek tulisan pokoke. Nek lari-lari jejer-jejer mongko rengket banget. Mbok diwaca to. Lah iya apa diuntut. Nyo wacanan kowe bojoku sing enom. Tugase dhewe-dhewe. Wah. Yo, ora jenenge maca kok malah. Kowe nek do gogrok lho tulisan. Ora kita. Genap tulisannya murak marek kaya ngene kok. Maca ki men jelas, men cetok. Tulisannya dilumpukke. Oh iya, heeh. Kek diuntut. Mulane aku ki merabi kowe mergo iki ki kentir. Aja. Ora kuat no ya. Ngomong. Diwaca le. Nek kene tak wacane wis genah muni ya. Ah, ngono. Sugeng merti dusun semoga gemah ripah loh jinawi. Amin. Mas Das sudah selalu. Amin. Yeah. Mbah Waluyo, Mbak Suhin sehat selalu. Nyuwun caping gunung kalian Fragmin ketoprak. Amin. Fragmin. Fragmin ngono dari Fajar Group Pak Haji Saidi. Enjing. Oh, saking gampen juragane nggih. Wes kuwi mau wis tinggal tuku. Pon nggih tuku tahu. Pon nggih tuku mbah tuku tahu. Jangan mengecewakan. Mboten ngecewakan kok sampean iki wong. Kelinge Pak Saidi Pak Haji mau ki nggo kowe wae Mbah Waluyo mesakne lingah ingih monggo. Eh ora ngono wong mau ya aku pas piyayine rawuh ya greneng-greneng kok. Iya. Arep aku turuke mau ki ya krungu. Heeh nek nggon dhuwit ya tok. Ayo ning yo dumen rusuhin wae ngono. Hooh. Ning arep metu kae muni ora ding ngono. Elah wong ora ana isine kok nggo rebutan to. Lah ya gur tulisan. Selamat ge. Lha dhewe iki ampun tambahi tulisan meleh nggih. Dipinangkani. Nggih. Sing dinge manuk, arep manuk. Iya no. Ora nang loro bojone ya didomdilno. Nah, rak ya si dom buka to. Aku gak ngerti gedang iki kelingan lengku kuwirangan. Lha piye? Ya padha bojoku kuwi lek ngunekke. Buka. Ora kene ngarep omah ngono ki aku ngeyup kan nang gedhang matang selirangmu sing duwe ora ana. Heeh. Aku metik mangan entek selirang. Lah kan entek selirang iki sing duwe teko ta ibu-ibu. Aku, Bu, ngapunten kula mangan gedhang niki lek wangsulan ya sengak. Piye? Mboten napa-napa, Pak. Wong niku ngemicok dipangani munyuk. Tersinggung sampean. Gonamu kan nang sakmene iki ora? Heh? Gonamu. Ya separone. Kok malah ora lagi ngegremke kok nggih. Ah kok ya iso grayah-grayah nemun. Eh lah iya nek ngene Mbah Waluyo ora harus ngono lek ya. Gumun aku. Aku ki wis tau kok mbokku kowe nek kepengin sehat nguntalondrok. Ngene iki ya tak tangan siji ngono. Ora tak oncek iki. Dhewe kemanah mecicil. Ya minangkane pamundutan. Pramen sik nom sik apa sing sepuh. Sing endi sing endi sik ya. Dijejer to Pak ne. Iya. Dijejer terus diabani ben iki kira ya. Jejer nduk Cahyu. Isih. Ulang tahun kamardikan dadi aku diwarai cara. Nganggo basa Jawa kowe kudu iso. Oh iya. Siaga kyo. Oke. Siap gerak. Oh, tangane ngecenceng. Heeh, ora kursi kile tok. Iki nek arek omongan jepi ya? Meneng ora omongan pasukan kok. Iya. Kelwo cuti. Hmm? Sikil kiwa maju sidik. Wah, oh. Oh, alah. Nah, alah ora omong kok ya. Ngentuti. Wah. Eh. Ora gebelek. Saru. Sing tengen nututi. Oh. Oh, sing tengen nututi. Ya ngenteni diabani kuwi. Oh, lagi ngentuti. Eh? Tone rembek. Hmm? Apa kuwi? Motone merem kabeh. Waduh. Wah, bahaya nek ngono. Cimo nenge. Eh? Didemok meneng wae. Ora ana jenenge pasukan kok didemok iki. Semua barang. Ya, rus rep. Kepiye? Rus. Lurus ngarep. Lurus ngarep. Kok angel men to lurus ngono. Ora padha ukurane kok. Wah, sing kono ki njaluk dipapras sithik kae. Kok dipapras yo. Ora iso padha. Nek siap ki rak yo tegap, kudune ndegek to. Lah iso ning tak tak rus rep ki lurus ngarep. Lah ora lurus lho. Mbah. Mbah, saya ki nek nyawang kok kene. Runcel iki.
Nek kene oke. Wah. Kok diwarai. Nek iki sak mengulon iki bentuke kaya radial. Radial iki. Berarti teng bergonjo. Rodo. Rodo. Jane. Ayo. Wong tuwa kok. Iya. Sampe gunung apa prahmen sik? Napa riyen? Ya prahmen sik kowe lah. Oh iya prahmen sik. Karo sing enom sik ngono. Lakone undute Pak Belas nggih Pak Belas. Pak Haji mau anu. Nggih. Minak gojing. Minak jingga. Minak jingga gojing. Gojing rak luweh akeh timbane jingga. Aku sebagai apa? Lah kowe ya sebagai tumbak. Kowe iki waito sing tuwa. Nggih. Kowe piyungan. Piyungan. Puyengan. Puyengan. Ceritane aku neng taman golei calon bojoku sing wis tak sengker suwene telung talapun. Sing endi calon bojone sing endi? Kabeh. Lho, wis gleleng. Nek wong gleleng lanang sik. Ayo. Ayo. Kayak ditengkiake pokoke. Nah. Nuwun para biasa. Wah, kayak disiar. Disiar kesek no. Ora usah siaran barang wis gak ora. Ha. Ditrotok. Napa? Pecah apa piye kentrongane kok ramune iki? Turuk, turuk, turuk. Siut. Ora ciut. Napa? Siut. Dan nyemoni nek ciut. Siut cetut rekata jemblem. Kayon bapak netol kiem. Dayune sapa? Iki mau dalange, iki mau dalange. Ayo we. Ayo. Iki mau dalange. Ayo. Yes, dayun. Dayun bapak netol kiem. Aku iki dayun, Oh, dayune kecilin ae iki. Dodo duding-dudingan dadi dayun. Engko tak nek 15. Dayun bapak netul kiyem. Kowe sing nganggur nyekel. Dalem mase. Dalem mase. Ngecene. Aku kepengin ketemu grawaku. Garwa. Aku ra bisa muni garwa. Lah kuwi lho, keterucut. Wae to karo puyengan. Bukaan lawange tak rotroke. Diajeng. Piye Kang Bos? Sajake ana tamu. Ana regemeng-regemeng to kuwi. Mbok coba bukaan kordene. Oh, lawang. Aja kordene. Eh, ora nginjel sike iki. Tak rotoke dhisik. Apane? Lawang e wae ana kowe notok kotra. Oh iya, heeh. Nek pas ngene le muni ngene kok muni. Iya. Ya baleni baleni baleni. Lah ora ketok kok ya. Ana nutuk lawang kok. Prak. Baleni, yo baleni. Iki disendal-sendal mayang. Len. Ayo baleni, baleni, baleni. Len ngene iki rada dhuwur. Oh iya. Engko. Aku kok dadi malah manut kon. Bukaan lawange wong ayu. Ayo. Nenje badhe kula buka korinipun. Waduh bojoku, waduh bojoku. Edar. Wes loro nang jero kabeh. Iki kepiye ta iki kok aja nyapari panganan lho. Bojoku le mlinir-mlinir. Calon garwaku. Aduh nidak apa iki aku. Nidak apa? Pines. Strapless. Staples. Wae to karo puyengan. Kula wonten dawuh. Kowe lagi muni kula kowe rasane atiku wis makces. Kaya sinilam tirta sewindu wong ayu. Injih. Apa meneh nek kowe gelem mesem? Mesem wong ayu. Menika sampun mesem kok Kanjeng Adipati. Wonten menapa kok mbanyaki?
aku angger weruh kaya kowe kuwi terangane kaya ngombe jamu wong ayu. Punten dalem sewu. Menapa panjenengan dalem menika penyakitipun ayan kumat? Aja kaya ngono. Lah niku aku ki calon garwamu wong ayu. Kowe manuta ya wong ayu. Kepengen jaluk duwe anak piro tak turuti wong ayu. Kene tangan mundi. Mangke rumiyin to Kanjeng Adipati. Aluse. Endi tanganmu? Tanganmu rada adoh karo ager-ager. Lah kene. Lah kok melu-melu ki lho diajeng ki? Kowe aja melu pincang, ndak engko nek kowe pincang aku pincang, nek srimbet ndak jeglukan. Lah jek tang tresno kula kalian panjenengan to Kanjeng Adipati. Ora tresno, ora gelem to? Ora. Gelem ya ora apa-apa. Critane iki ora gelem, Lek. Jenengku Lek iki wis main ketoprak ya, Lek. Kados pundi panjenengan nika? Aku wis pirang-pirang tahun ngampet nggonku bakal kepengin garwa mbok ladeni karo kowe. Mula saiki tekan titi wancine aku ladeni ana wong ayu. Wae to karo puyengan. Guyu kok malah kaya dayon bapak netol kiye. Kula lurahe. Kula lurahe. Sandak ndi to? Sandale digawa ngidul. Tegese bakale iso kumpul. Iki parian. Oh ngoten. Pring kuning tugel pucuke. Terus. Menapa? Turu miring tugel pucuke. Wis kono diajeng aku wegah nyedhaki. Lho iki awang sikile pincang kaya ngono. Iki pincang ming sikile. Liyane normal wong ayu. Kanjeng Adipati. Kepiye wong? Garwa panjenengan menika sampun pinten ora? Kok tasih ngersakaken kula kalian kambok waita. Nek iso ki 14. Gadir dina kir wong loro wong ayu. Wong loro niku ajeng ki napa? Nek iki lambene irunge mripate. Inggih menika lho. Irungmu mijiti mun wong ayu. Ana irung kok mijiti mun. Nah, sing kang mijiti mun menika waja-waja. Mripatmu kados pundi Kanjeng? Larak sempal wong ayu. Aneh ya. Ratu kok ora iso ngalem. Semplok. Lah kae lho semplok kae lho kae. Semplok. Aja muni semplok. Kados pundi klentu kula nggih? Manuta karo pon Kakang Adipati minak jingga wurupis Adipati ana ing blambangan kuwasa gawe abang ijone kadipaten wong ayu. Jaluk. Nyusu. Jaluk. Mula kowe aja wangkal tak omongi. Kados pundi? Kowe sesuk kepengin duwe apa wae tak turuti. Oh. Kepengin duwe anak piro? Aku isih kuwowo. Aku arep wis tuwa kaya ngene nek mangan isih imbah imbuh wong ayu. Mboten kula mboten gadah kekajengan menapa-menapa. Sak menika monggo kula aturi jengkar kemawon saking taman mriki. Aja kaya ngono ya wong ayu. Punten dalem sewu. Aku gelek ning tlaten ana ora ketang sithik ana sing apik. Mula manuta dadi garwaku mesti kepethak. Anu kepenak wong ayu. Punten dalem sewu. Kepiye? Mbok pilih pados garwa menika ingkang purun panjenengan pundhut garwa. Dadi panjenengan menika malah ora rekoso inggih to? Akeh widodari sing kedanan karo aku. Ning aku wis prasetya benang lawe kloso amoh. Tegesipun nek ora kowe-kowe aku emoh. Ning tenan kok diajeng umpama awake dhewe iki dipundhut garwa karo Kanjeng Adipati Minak Jinggung, ya to, malah gampang lho, gampang pisan. Dahare urus saben dina iku bubur. Aku lendrut wedoya. Aku suarane banget ora. Aku keras no.
siji aku pinangkan ana wong ayu. Sembrono nganti arep merwoso adikku. Oh, pangan kok aja dikempet. Pangan iwe tengen iki puskesmas. Das maskes. Iki betes dah. Milih ndi? Tangan. Ora, niki rak bubul to niki. Aja dikempet tanganku. Kersane. Iki sesuk iso dadi tape. Kok tangan kok tadi tape? Wong tangan kok diseleh nggon pabrik cokak. Mbok sak menika ngaten kemawon. Apa? Katimbang rai kula dipun poto-poto mboten purun. Sak menika kalian kula kemawon, Kanjeng. Manut ta sonepun. Rot. Ya. Iki men orang ngribeti nggonku mlaku wong ayu. Sak menika ngaten. Umpami saestu panjenengan menika badhe mundhut garwa antawisipun kula kalian rayi kula, menjang kula badhe dipun tumbasaken menapa? Aja kuwatir. Gandeng kowe sing enom. Nggih. Sesuk tak tukokke. Nggon aku, Pak. Mobil sing anyar. Oh, paling ora Innova wong ayu. Oh, ngaten. Oh, Innova. Lajeng kula kowe gandul tangki banyu wae. Mawur. Menika jenenge ora ade. Ya rene ya tak omongi. Kados pundi, Kanjeng? Aduh. Alon-alon. Gegere anget. Alon-alon. Oh iya. Alon-alon. Ya wong ora dikabake kok ha-ha-ha iki lho. Lah iki lho, engko mbok menawa kowe iki marahi aku gregeten. Gegere anget ki mesti ndroke akeh iki. Pitik. Pitik. Metro kota Lendri. Kendeken. Kowe sregepoh ninte. Iki bokonge tak demokno ki mak krosak. Apa kok? Tapi pun wangsuli. Apa kowe yang kelit sapuduk wong ae. Lho kok menika astanipun kenging menapa? Kok teles. Ngapur. Apa kowe mau nggu es? Mboten. Sampun tok wonten mriku mawon tok. Sampun. Sampun ngaten menika kula atur emut kanjeng. Ada sarwan itu. Yeah.
lumayan. Kok ya tegel-tegel lho. Aku turunannya bakul soto tukang beleh pite, aku tegel bae. Sengit aku. Dipindu. Ayo. Kok dipindu piye? Dipindu kayak main kaca. Mah aku iki. Aja mah. Ora telalangan to. Megah aku. Tangan iki lho. Ora. Sengit aku. Wong sing tak ngene ngisor kok kowe ngene. Lah kok ndek kene dhuwur kok ya. Kelapa. Kanjeng Adipati kepiye boyongan kepareng matur kene wae to kula kekalih mila boten purun panjenengan pundhut garwa ning kepareng kula nyuwun wekdal jek Kanjeng Adipati kowe semaya pirang jam wong ayu boten dangu kok sampun nggih boten dangu pirang menit pirang dina nggih namung antawisipun 50 taun boten menapa menapa to Kanjeng Adipati kowe meng arep nampik ning ala delenge aku ki Adipati dudu wong sing bodho kowe arep ngapusi aku ora apa-apa kowe semaya kitenono aku ki kuasa iso nugel gulumu yen kowe ora manut karo aduh amon ngaten menika to lha nek ditukar yo piye kaya kamong kaurung nyuwun wekdal ya ora 50 taun ya pira limang-limang sasi ngono bae ah ora kula purun kapundhut garwa ning HP-ne kagem kula nggih. Ana wae to puyengan kok butuh HP. Aku kondur ning Kadipaten sesuk aku rawuh rene kowe kudu gelem ngladeni aku. Nek ora gelem ngladeni aku tak tugel gulumu wong ayu. Titenono aku kondur dhisik dayon bapak netol kiyem. Ayo aku derekno kondur ayo. Ije derekno sing tindak. Waita iki jur piye nek awake dhewe sesuk Kanjeng Adipati rawuh mrene meneh ya ora apa-apa kok ora apa-apa piye ditagih janjine ala wong kae ngobrang dina wis lali iki kaki wong lalen ora iso aku bali kok bali meneh aku ki wong sugih aku apa-apa duwe tunggakan BRI ana tunggakan BPD ana arek ora tau mbayar mula kowe manut nek ora gelem ya tak bali meneh ana ngepek bojo gurkan kancane nyaru utang ngene wae to Kakang Mbok iya kepiye dhewe prasapa mbok menawa mengko ana sing midanget sumpah awake dhewe jur bisa uwal ngopo to yayaan iki eh arep dadi tamarulan ayo arep malih rupa ayo prasetyo ora aku wegah wis dadi damarwulan lethek kok ngono lha piye dadi damarwulan iki paling ora ya lencer kuning lethek kok ngono lah aku anane meng kuwi ayo keris kok mentrong malah kok ngono saiki prasetyo heeh prasetyo sapa sapa sing bisa ngeluari waitolan puyengan seko keputren Blambangan bak nek kakung bakal tak suwitani menawa putri bakal tak dadek ke sedulur Sinorohati ngono wae ya Kang Mbok iya diajeng eh monggo aduh monggo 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 kula midanget saking sak jawining taman pilih panjenengan kekalih wanita ingkang sulestya ing warni ngawontenaken prasapa aduh kadono piye sok sinten ingkang badhe tetulung panjenengan badhe pun suwitani kula sameta oh,
Melo-melo. Ruruh manuhara, ti alus ngeten. Mila kula tumunten lumebet wonten salebeting taman Rejo Badhe, kulun panjenengan ndelokke lampe niku. Mila punten dalem sewa. Kok ngono kok damar wulan. Mila kula badhe tetulung panjenengan kekale lajeng mangke ijab kalian kula nggih. Injen namung punten dalem sewu lambe malah. Ingkang panjenengan cepengi menika menapa? Menika krengkes. Krengkes nggih. Kagem kangge raja ngombok menawi keris menika wonten paribasan disengker kena ngiris iki. Oh ngaten. Mila kula dudutipun kemawon nggih. Dados panjenengan panjenengan kersa minangkani pamnyuwun kula kalian rayi kula menika. Ya ya ora bakal kesuwen mula-mula ayo enggal metu saka ing taman kene mundak mengko minak singgo mlebu ana ing taman. Ayo gandeng kanca kula. Monggo kula bali ayo. Gandeng jenengan. Ora sanget kula medun. Heh? Kepitan. Wis. Iki kok malah ngancing ta iki. Jan. Bapak Ibu, sagu menika kakung Kuswa Putri para pamirsa sutresna budaya Jawi mekaten petilan ketoprak. Sepisan malih petilan. Sampun ngantos klentu pramen nggih. Petilan. Oke sing do ngudarasa ya Dik ya. Ya mau ketoprake ora apik dadi minak jinggoe wong ora apik. Lah meneh mau dadi malih dadi minak jinggo ora apik tambah bulan rapik ya bubar wae bubar wae. Wis dadi buron laron wae nek ngono. Yeh, sampun mekaten pun menangani pamlutan. Nggih. Nah, iki mau sing caping gunung. Sampun pengin. Mumpung sing songo, men dikancani karo sinden, Mbak. Ayo. Nggih, monggo. Sing ndi? Sing ndi? Ayo saka tengah wae genti. Oh, nggih. Wah, nek mangan bubur nek tengah panas. Lha apa-apa. Ya tengah iki mesti iki. Iya. Gitu. Heeh, Mbak Intan. Heeh. Ini ndak ayo. Tak sing kene iki aja aja nglangkai sego kucing ndak dadi sego kirek. Ya ora ana konjuranan iki ya sego kucing kuwi. Saya gedhe kan dadi sego kirek. Ngene. Yo. Wes iki. Neh, neh. Kene-kene Cahayu. Kok njur. Aja kasar ngono kuwi. Ngene lho, ngono. Lah kene kok njut ngranggeh. Ya, ya kene-kene kene. Pripun, Mbak? Kene kutuku wae, biyen isih cilik saiki wis enak. Nek jangan apa nek gudang niki wis enak banget. Enak napa, Mbak? Tegese nek mbumboni jangan. Nek olah-olah ngono ya. Wah. Apa? Itu. Lek kimplah, kimplah. Ayo. Jare wis tuwa. Lah apa tuwa ke ya ngerti to nek gur kimplah, kimplah kowe kok remu. Lah iso ning ra yo. Aset mbahas. Aja sok nyemoni ngono kuwi to, Mbak. Aku nek ngerti kok ngene iki nganu wis bola-bali tak mongke rumangsane nek lek ku lahir iki kemruput. Ndi Cahayu? Ngatur ke caping gunung bebarengan karo iki. Karo Mbok De, kali bulik. Mangga. Bulik napa-napa niki? Ya, bulik karo bulik karo Bude, karo Mbah Uti. Mbah Uti karo Mbah Nom. Heeh, karo pokoke wong loro kuwi. Nah, iki leluhur. Ora leluhur. Aja leluhur. Napa? Tarane leluhur. Hah? Leluhur iki sing paling luhur nek leluhur iki sing ora ketok. Ndi? Iya. Kowe apa? Kowe apa? Iya bareng, bareng kentenan. Kentenan nduk coba kowe caping gunung. Caping gunung. Elok. Yo. Saben bengi. Tadi paduan suara medun aja medingkring. Aku kok
Angger. Maaf, maaf. Ora apa-apa. Aku ki angger nang ngerti iki kok terus ngelak banget. Ora lah. Mbah, aja ganggu ta. Ayo, ayo. Gini-gini, pindah, pindah. Wis, sampean rada nono. Iya. Kok bablas rono iki? Gak ndak kepengen. Ayo, Dek Rini. Yen mamajang. Hamong nganggo janur kuning. Kok yo ngarah kuwi lho. Lah iki wong liyane kok ana cedhewe ana kok yo. Aku yo minggir to, nek tubruk ora. Lah iki golek sing sedakep lho. Iki tekan giliranku. Iki saka kayangan kowe. Ora ngawur lho. Iki terus mau Dek Intan terus Dek Rini. Kek kula nggih, Pak. Heeh, Ndruk Cahayu. Heeh. Wah, bojoku. Pas sempe kejepit suara. Ana setua ya tekane. Ha iya kliyak-kliyak ya. Sing tenan. Wata bablas merono. Lah mbok iki magnete gedhe banget soalnya tadi. Ora, aku gumun nek polahmu bengi iki. Wah, lah ya mumpung barang kaya ngene iki. Dikon rono, rasah rono, sik rono. Ya. Udun kana. Galak-galake. Apa cita? Nanti. Kok nyedak terus to, Mbak? Ngapa to iki? Padahal aku wis mapan lho. Kok ya sing dinser iki iki ana ngapane coba? Cara anone iki mbuh daya tarik iki gede banget. Gede banget. Lah nek kowe wis ora nduwe daya tarik blas kok dadi. Aku mau kena aku wedan nganti teruk-teruk lho. Mudran anggo kowe kedhep malah kudu rontok ngono kok. Omong kurang jantung. Iya. Kayak kowe kembang. Panas. Iki aku wis pengen pindho. Lah iya. Heeh. Yo kayak kowe panas, kayak kowe manget-manget ora apa-apa. Iya. Iya. Panas. Panas. Hutan panas lengaleng capek belum Pak piye Pak? Sik tak ngebel sing anu mau mundut julat suri. Oh iya. Halo? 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 Nggih. Oh. Belum diangkat toh? Iya. Kaurung diangkat kok wis halo. Iya, mau diberi julat suri ya. Oh, Pak Saiti gampeng. Oke, terima kasih matu. Niki suantene Mbak Rini nggih. Niku wau kali anu bojo kula sing tuwa, Suhin iki. Ya niku sing tengah niku anu deno, calon. Ora Denok Intan niku putu nggih, suarane empuk to. Nggih, nggih pun ajengaken julat-juli nggih, matur sembah nuwun nggih.
Ora apa ning pulsane? Apa sajek jumlah ora tau tuku pulsa kok nggo telepon iso. Iki ning sing rene meneh boncengan iki. Ning sing rene meneh boncengan iki. Iki iki iki. Hah? Oh, wis benggo bablas. Ayo julajuli. Ono telepon kok benggo. Nah, nah, nah. Kilat-kilat agek noto lambe. Ditoto men ora urut. Sak cedak-cedake pasar pitik. Isik cedak pasare sapi. Sagala-galake bojo sing dhisik. Terangane isik galak bojo sing kari. Ngono kuwi pancen wis nasibku. Ana sing ngomong tekak lora. Nggih, ana sing tergandeng, ana sing nggih nyuwun ngapunten minangkani pamrutan kemawon. Wis pokoke arep bola-bali diatur kok nyatane sik ana pamundhut. Sing baku sami remen kok. Parikan menika nek sing becik ya dipethik, nek sing okay. Ala sing kirana, nek sing lucu tulung dong guyuwa. Ngendika. Nggih. Tekek lorek ndrase ireng. Nah, kene iki ya iso ora sida. Ora sida tekek lorek nek ngono wis pokoke. Berarti itu penggemarnya Mbah Waluyo. Penggemar tekek kok kae ora. Tregandeng. Tekek lore ndase ireng arep wis tuwe isih iso arep ngarep pemen esok-esok sengenge iki lagi metu cah sekolah wis wiwit nata buku sowan bapak karo sowani ibu tangan tengah no salaman nyuwun pangestya awan-awan sengengene ana tengah cah sekolah hatine wis wiwit bunga ketak mule ben cepetekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga sibah sore-sore sengengene arep delik ayo dulur aduh minta baca karo kaca-kaca ora perlu padha serik ngono kuwi aja to urip sing apik matur wonten karsa pamirsa sing dikelar abutaya jawa telarane nenek moyang kita samya dulur-dulur iki ayo lestarano iki arah pergi dusun apa ngumpul padane rukun dianake nek iso saben taun buang ikhlas ora tau geto ayo kabeh padha tetung ngono ngersane Gusti Allah kang maha kuwasa moga kabeh pinaringan bagya mulya ayam tantrum sak keluarku ning salali marang pangeran eling ana nyawa iki jaduan bondo donya yakin iku mung titipan derajat panguwasa iku mung sampir saiki pancen di jaman hebat ning kok isih ana sing padha nekat apa bener nek donya arep tamat kono gempa kono banjir gedene ora bakak aku saiki tak takon umpamane aku kepengin gedang ora satuku kene we pirang-pirang umpamane gedang-gedang ambon ora golek kowe cukup takon umpamane kepengen gedang gedhi-gedhi lah nek kuwi aku we duwe siji oke lho kuwi lah saya tak gawa siji lho tangkepno
lho. Wong sing jenenge wong urip ning alam donya iki kon kare apa abane mesti sing penting ki ana. Apa penting bersyukur. Syukur. Terus ki nggih sak menika. Terus ki. Nadian. Nadian gedang. Nadian. Sesuk ana penari saiki ana sendok sesuk penari entong piring penari magicom cetring cetring wah saking tresno budaya iki rada suwe le meneng dadi kae men kaya apa men sake patung sesuk ana penari rumah makan iya derene iya sakar bisa mabur Saiki ana
Mbak Jange. Aku kuat mau sosis ana wae cari pesenanku. Ya kene nek domah. Iki malah direbutan. Matur nuwun nggih. Lah iki arep omong cukup rong tembang ning gandeng ya ndelok situasi karo wektu Mbah. Nggih. Iki kula tak neruske lakon iki lakone isih dawa. Nyedak mriki Mbah ampun ngeduh to anu anu. Malah kaya wedi to, cedhak kaya mungsuh yo. Nggih, Mbah. Ayo ta, Mbah. Ayo nek. Aja cokli nangin-nangin. Salaman mawon. Nggih, nah sembah nuwun pokoke. Tak teruske lakon riyin. Nderekaken pokokipun Mas Dangenipun ngrasaken menapa ingkang dados sarios dalu menika, kula sakonco mandhap nyuwun pangapunten pokoke jenang mentah jarene ora legi. Sekarang ini berpisah, kapan-kapan kita berjumpa lagi. Ingkang bakan warga ing mriki tansah pinaringan kalih sing sami kala jumbuh ingkang ginayu, sembada ingkang den cejo. Amin. Matur nuwun. Monggo. Monggo dalu ketemu meleh kula aran jenengan. Nggih, ketemu terus ya. Tanggal 3. Ya. Matur nuwun. Ya. Ayo nak, terus kelakone nak. Ya. Nek kedawa-dawa le gojeng gak ora prayoga. Ya. Kae Ndara Setyaki kok ngantemi Begawan Durna. Wis ben delok wae. Kayak yang di perkara kayak ya wis ben ha khusus anu laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pundhedhang sak Reswantara Al-Fatihah. Amin. Ya ayo mata dirake ayo tansah marpa maring sukma sinukmaya winah ya ing asape sineng panteleng ing kalbu pambukaning parana talen saking liya playa bengaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati wong tan kamu saya ingin manjung itu gubit sanggan sangarum kena ganteng kocap paling ke semantan sang Raden Arya Werkudara ngawe sang janing moro lancur-lancur Pandhawa moro putra-putra Pandhawa sang Raden Gadhut kaca Raden Antaraja Raden Antasena pating bleber pating colot kaya banyu bleber ing daratan. Kang Kinarya Wangsit Bindo Gombang angacapeng tawang susuh angin kenting gane Pandhawa Tata Katewisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan waraya oh.